Kuat. Yo kuat anggap. Bane gembes. Arep digobalik ya ora nek pakane sapine. Iya iki. Aja. Ini apa kok dituntun? Bane gembes. Gembes. Iya. Gembes sil. Lah kuwi gembes kok. Gembes ngarep mburi ngono lho. Iya, makane tak tuntun. Wong sepeda larang-larang kok ya mbok tuntun wae mbok yo sukete iki gedhonge telo iki mbok sunggi, pedahe mbok tinggal iki sepeda lho tuku larang-larang. Lah kok nyunggi iki apa ya kuat? Yo kuat anggere domongi mesti ngengkel lho kowe iki awalane. Iki sepeda iki lek tuku larang-larang kok malah mbok nganone. Pondaramu sepeda lek tuku murah kok piye? Lek ngrawat sepeda barang bekas ono nglawati sing apik. Lah piye wong sok kon nyunggi aku ora kuat lah wong wedok. Sepeda lho lek tuku larang karo duit. Ya kon nggowo karo apa sampean ya ora gelem nyungso kok. Itu omongin kok. Jangan pegel aku. Ya sampean ora gelem nyungso kok salah. Itu salahku kok. Mas, bantah men, bang. Iki nek domengi kok mesti bantah lho. Meneng ngomong iki. Ah ngengkel nerocos saya kaya wong wedok. Lah aku piye-piye salah kok. Nah, wong wedok mbok aja kaya wong lanang.